suaramu. Ameng krungu kok menyang. Semene iki ora ditata, ameng krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora bayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lho mung muni ketendang sikile Baladewa. Mang takonke, Kresna iki bener sing ndi? Menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora kon, ora ndhawuhi utawa ora nyuwun tulung. Ming nek Bagong menika ngendikanipun aturipun nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara, apa? Medul Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener ngono apa? Kowe ora bener, kowe ratu yayaan. Lho kok ratu yayaan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nendang karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Yai Prabu Darmakusuma. Kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun, perkawis menika ingkang leres ingkang pundi? Bagong. Edan iki. Sababipun menapa Bagong? Bagong tembungipun mboten dawuh utawi mboten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika mboten nyuwun tulung dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa. Rak ya ngono to Bagong? Krungu ra. Ameng ngono kok sampean kok mempeng. Wah, setan iki. Wah, lah iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampeyan entuk gawean kok malah emoh.